Meser bensin di kaleng sanaos raga paanggan haring batin tetep bebarengan sesepuh Cirebon haring batin tetep bebarengan
si dapurna ayo baturan junjung junjung mah kakali ngecandalana kagak jadi kaca jeno kacang panjang di sini meja paling meja ngajak ngomong aku mah kucing kami ayang ganean bebas Sarika kembang ajar kembang bonteng di kasar kalian tunggal awan kirasana kurang Cirebon pun mah kirasana Roxana, mama. sanes ideku baju naideng sopeku cehanan Aduh, hari itu kumaha gitu. sanes ninen mana kurang Indramayu nina sote atuh ku belana baewa Iya, bikin Cirarona. Pasadaka, bocece. Itu moro. Minggu ana, minggu nyaman. Mama Ria, Mama Sisa. terus aman bae mau cina di ayo pada mah bebarengan mumpung masih pada warasi mumpung masih pada uripin ya aku cing
Hati-hati baka mau Bagi nado kayak di mata. Bagi nado kayak di mata. Bagi nado kayak paresan. Wong demen si salah-salah pene si selalu bareng. aduh ya karuan Rukun runtuh seuyunan. Mama Surabaya, Mama Toma, sarang Mama Tukarang Sari Keding. Sarang Mama Wadi Keding. biar aja ketinggalan Putri ke kantun Papa Kikil Keding. Mama Kudo Mama Damo, sarang Ando Keding. Buatan tiket cuma macadai aja lali selawas. Aja lali seumurin nambah lawas. Mama Surabaya paras kabeh nambah lawas. Mulai dari pikiran. oke Kados pundiraka setelah isun niki tawasulan teng makbaroh yang bui cemira isun kelangan kalongan calon garwan isun iaiku Dewi Kandita dereng priyan dereng saged den temokaken niki wonten persoalan anyar kepanggih kalian paman kang misterius mau iaiku nyukani cangkriman satunggal kengken ngilari kembang terate kang jumlahe 11 kongkon ngilari wanara kang kulite petak iki ngilarane teng pundi. Menurut penjelasan paman misterius mengkok kang bisa nyukari petunjuk yaiku wanara kang kulite petak raka wonten teng pundi wanara iku isune mboten uning raka dados jalan keluar pripun raka. Aduh yayi ya kula gamumut yayi tuka kados pundi yayu lumampah kloyong-kloyong malak mandar kepanggih kalian wanara kang kulite putih kang bulune putih yayi. Memang petunjuke paman kang misterius mau iku yang ngandikane leres. Setunggal wong urip iku kudu ana manfaate kelawan wong liyan. Ora kudu pinter, ora kudu ilmune kathah nguasai ilmu tapi yen ora bener, yen ora jujur, yen ora duwe akhlak kang mulia yaiku dadine rusak malah ngrusak awake dhewe tapi malah ngrusak sekabeh bisa ngrusak negara lan ngrusak bangsa. Jadi nomor 1 yaiku dudu persoalan ilmu pengetahuan baik kang luwih utama yaiku akhlak kang bagus. Pesene paman misterius mau isun kudu nginget-inget kang arane surat wal asri ayat 1 sampai ayat ke-3 aja ngedadian isun iki uripe dalam kerugian. Nggih leres mekaten.
mung mawon kula niki persoalan setunggal dereng beres iki wonten persoalan malih kongkon ngilari kembanging terate kang jumlahe 11 ning tengahe iku ana cahaya warna kuning konon jare paman misterius mau petuju kekengken ngilari wanara kang warna bulune pedhak wonten eteng pundiraka yayuh kloyong-kloyong mono sing buit jemirah ngidul-ngidul ngulon parane bokat baning banjar iku yo nganenake wanara kekethek malak mandar mungkin pimpinane ketemu karo isun kang warnane petak kang warnane putih mengko ning kana memang ana balung banjaran bokat nang kono anak godhong trate biasane ning lobang kang banjir-banjir ning embung-embung iku ya digenahi ning wiwitan trate terutama ning rawa-rawa biasanya kathah godhong trate mengko den ilari kang jumlah kembange iku jumlah 11 teras niki sebenarnya cangkriman maknane napa ya iya isune yang mboten uning godhong trate kang jumlahe 11 ning tengah ana cahaya kuning iki ya isun mboten paham mungkin mengko petunjuke sing wanara kang warnane pedhak iya kula ikuti mawon iya usayuh kruyu-kruyu mono isun tawasulan ning yang Buitambia sampun ning yang Bui Jemiraya sampun ning tiang sepuh dewek Sudarma wong atua sampun tinggal ngilari wanara kang warnane petak mau iya wis sayuraka kloyong-kloyong mriku malak mandar kepanggih kalian wanara mau
kenangan kelingan sing sayang mama sobat kelingan hitungnya di pos ojo sisi kenangan kelingan. Sampai di sini dulu, saya Iri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.